Bonange ta, Bu? Sancine tansah dielingke wis wancine padha nindakake aben wis tumandang wayahe sedaya tapi wajib gawe pangeran salat ati sakae akomo limang wektu butuh tansah dijaga kanthi istiqomah lan situmina luwih sampurna yen berjamaah Luhur lan salat saya ingatake tindak mongkar Maghrib lan isya jangkepe rayakane tetep salat sunai ojo sembrono iku perintah agama ngelingono ning donya bangsa dela saben tawaka pasrah sing kuwasa yen kepareng besok munggah swarga wis wancine tansah dielingke wis wancine padha nindakake akan wis kumandheng wayahe sampeyan tetapi wajib gawe pangeran salat ati sakae agama limang waktu butuh tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumanina luwih sampurna yen berjamaah luhur Sang yo para lenggah, para punden, para rawuh